Ngetren malih. Bokong simok. Iya. Biar ngetren saiki viral. Yuk monggo Lokananta. Monggo. Beken ya Mbak Dwi semok. Semo. Rusuh Mbak. Yuk. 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 Semo. Yuk. Lokananta.
Bang pamit mulih Pratondo adicara sampun paripurna. Ing mriki kula kita bisa sarangan Cak Yono ingkang kapiji dados pambiaracara. Pinangka sesulih saking warga agung Lokananta Campursari ingkang dipun pangasani dening Ki Sarjono. Kepareng pamit mandhep pagelaran bangsa kalapatan nyuwun sewu samudra pangsami. Pepisahan sawetawis insyaallah pinanggan malih sedaya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.